dadi unduh perang sing dibocor ati rasa ireng-ireng motor ganjen ganjen rene tak setirane yen padha seneng aja mandek di omahe haus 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 menirangan wisumira ketemu kamu pisan dadi pikiran sumiora jamung godhong rebutan sumiora ketemu kamu pisan dadi rebutan ijo diuduhi sing lagan ora kurang sing duwe bojo aja dirusui jamu godhonge telo saya suwi ra ketemu tamu pisan dadi gelo jamu godhong rambutan wis suwi ra ketemu tamu pisan dadi rambutan Rangat rangut tadi mikir